El universo está cambiando. Alam semesta saya ganti. Lo siento en la red. Lo veo en el espacio. Nuwun sewu ing net aku weruh ing papan. Está aquí, a nuestro lado. En la Tierra. Iki ana ing sisih kita ing bumi. Algo se está haciendo hoy y muchos podemos usarlo y entenderlo. Ana sing ditindakake saiki lan akeh sing bisa nggunakake lan ngerti. Kabeh iku diwiwiti kanthi nggawe sistem link global PRFCT internet. Kabeh iku diwiwiti kanthi nggawe sistem link global PRFCT internet. Data dikirim menyang jaringan abadi sing paling wicaksana lan siap kabeh wektu. Data liyane kanggo master internet, komunikasi gedhe lan tukang gawean sambungan komputer lan mobile lan endless. Data telas dikirim menyang balapan lanang lan wanita. Sapa sing pengin luwih apik? Ing data kasebut ana kekuatan lan kekarepan kanggo menehi informasi lan hiburan kanggo saben balapan. Nanging iku dudu kabeh, uga akeh jaringan dheweke digawe ing tanah komunikasi. Ing dalan saka tujuan, ing rute saben dina, internet Great Power nggawe toko hebat ing awan supaya bisa nyambung kabeh. Ing sajroning mega kasebut kabeh nanggung kabeh sing apik lan bisa ngilangi kabeh uwuh sing ala utawa ana kesalahan sing ora migunani kanggo manungsa. Ing abad kaping 21, salah sawijining bau ing bumi, kabeh kudu ditindakake lan kabeh bisa ditindakake kanthi sithik. Kita nyambung jaringan-jaringan I4Two. 5, 4, 3, 2, 1, 0. I4Two, sampeyan kene I4Two, sampeyan online, sampeyan ana ing internet. Pokok hello, nuwun sewu. Kita ora bisa nindakake kabeh kanthi bener. Kita bisa nggawe sawetara kesalahan komunikasi. Wiwit diwiwiti bisa kita